Wes cukup ngono kuwi, Gong. Ayo Bu Prastiwi yo. Kare dhewe. Alah. Waduh ya. Bahaya. Ya. Wes Gong, ya wis seneng-seneng dicukupke. Truk ora wis jam 3 iki. Ya, wis jam 3. Heeh, terus ngelakon sik ya. Sebo. Sebo to, Reng. Sebana. Ya wis ya, gak rono ya. Yen angin mangidit milir Haro
Batmara sang bagus punya kang kamanungsan kasrepanting kaing mungsuh blegagak ugag sadulita mel Ndara ingkang Raka Ndara Bratasena sakniki saya sengkut anggenipun babat Wanamarta den kang kula ajeng-ajeng niku makartining Pandhawa 5 awit Pandhawa niku ngibarate driji 5 nek megar merdika nek genggam sentosa manunggal dadi siji ya Kakang Semar sejatine aku ora mangu-mangu nanging aku nyawang wana mertani sing jembare semene iki kaya dudu sak lumrahe alas tak sawang seka permono jati kaya ana gegeter ingkang nanduki marang rosaning ciptaku Kakang Semar mirlangening kalanggiwan aglar pandamoncar tinon ler kakunang surem sorotetan badang kasoran bajaring purnameng gegono dasari mongso katiga iya nggih Den pancen nyata niku nanging niki mangke saking panginten kula malah badhe wonten ugraha gedhe ingkang tumurun wonten mriki yen pancen Pandhawa duwe kabegjan gedhe sing dilambari prihatin antara brata lan makarya nyata mekaten Den ya Kakang dang mangkono kaya enggal sumusul Kang Mas Bratasena bebantu nggone babat alas Kakang Semar nggih mang tindak riyen kula tansah tumuntat Den Mambak sang para marta tuhu pandhita kang wis simpat parama widyang sanyata iya
Oh ilahik. Tak rewangi kekalangan Maloya merga aku nampa wisi ing dewa yen to negara kajiman ya negara mertani wis bakal kamanungsan. Tegese bakal ana wawahan kahanan. Mertani sing katone wujude alas gung liwang-liwung nanging sejatine gumlari negara mertani. Nanging aku iki Begawan Anggara Parna. Ya Begawan Wilwu rumangsa duwe kewajiban ngreksa Wanamarta iki. Kelingan lakon pirang abad kepungkur. Aku iki maune ratu. Ratu ing mertani jejuluk Prabu Anggara Parna. Nanging nalika sumrega saka pengamu ing Karunggala kang bondo ida kelawan Bala Srewu ya Bathara Wisnu. Satemah bumi orek. Aku banjur ngrungkepi marang putraku lima ya kuwi Yudhistira, Dandunwacana, Dananjaya lan Nekula Sedewa. Ewa semono aku malah banjur disotke puklun padha wenang. Dadi wujude naga. Parandena aku isih dikeparengake madeg pendhita ing pertapan Pringendanya. Kalenggan iki aku wis nampa ising dewa yen to mertani bakal kababar. Eling dawuh pandikane puklun padha wenang. Lamun aku ketemu satriya panengah Pandhawa, ya kuwi kang minangka dadi sarana babaring lelakon iki. Oh ya. Yen ngono tak golekane satriya pamadyaning Pandhawa. Raden, nuwun sewu yen kula candhet tindak paduka. Iya. Panjenengan kuwi sapa? Nadyan apa yaksa nanging nitik saka agemane sawijining brahmana. Iya kasinggihan. Kula menika Begawan Anggara Parna lajeng keparenga nilagrami paduka menika sinten Raden? Ditepungake wae. Aku Raden Permadi. Raden Permadi dasar kapura nyata. Yen ngaten jandika menika menapa leres satriya pamadyaning Pandhawa Raden? Ya dasar pancen mangkono primban. Walah dalah. Lah iki sing tak goleki. Bareng aku alaka lamun pamadyaning Pandhawa kok jandika banjur ngrungkepi pepadaku. Inggih Raden, nggih. Mapaning nggih amung paduka ingkang kula upadi Raden. Kula niku ingkang ngreksa Wanamarta menika. Lan sejatosipun Wanamarta menika sanes wujuding warna gung liwang-liwung. Nanging menika negari mertani nggih negari kajiman.
Nanging samangke sampun badhe kababar kamanungsan. Krana kula nampi wisi ing dewa inggih lumantar Jantika Raden Permadi ingkang dados sarana. Ingkang mekaten kula gadah usaha 3 cacahipun monggo. Monggo Raden Permadi kula aturi nampi Raden. Teka Jantika maringke pusaka marang Permadi. Nggih Raden. Mereka kangge sarana dene pusaka menika nami ingkang sepisan Jayeng Katon utawi Lisah Pranowo dene dayanipun yen dipun usahaken netra saged prisa wujudan ingkang boten kasat. Yang nomor kalih niku Watu Timpuru. Dayanipun menawi kabalangaken saged mangsulaken dhateng wujud Doenguni. Yang nomor 3 Yot Bayura. Menika saged kangge piantel monggo Raden kula aturi nampi.
Aku kloro rame kabeh arse lawa kalong luru pandalian Jrekawana ning semune wetan bang sulaipun martandani yen wis bangun enjing rembulan wis kumlewang sangisoring gunung kabeh-kabeh sami lanang wadon sami ngayahi karti anakku ngger puntuk lan kowe kembar nggih ibu wonten dawuh inggih ibu kadangmu Bratasena tumandang babat Wanamarta nanging pun ibu antuk sasmitaning Jawata menawa bakal ana kanugrahan utawa nugraha gedhe tumrap anak-anakku para Pandhawa nanging sranane ing lerang udih kardi ing batin ngesti marang Hyang Agung kula Pandhawa putrane Prabu Pandhu bocah lima manunggala dadi siji ibarate driji lima yen megar mertika yen genggem sentosa nggih ibu nyuwun pangestu Bayu kembar enggal sumusul marang kakangmu Dimas Bratasena kembar. Aku tulung ngono. Wah. Aku kena dayane apa aku tulung ngono. Wah, aku ora iso musik, ora iso ngrawat. Babu Gundi, Punta kakangku Permati. Kembar aku susulen rene aku tulung ngono. Demit wae ya, Truk ya. Ampun. Suarane iki saka iki lho semak-semak iki lho. Semak belukar iki lho. Tak uyuane wae ya. Wis demit duyuhe lunga. Wes aja ora. Jenengan mireng napa mboten, Den? Iya krungu. Cobi rada nyerak mriki. Kowe iki sapa akon-akon aku? Lah ora percaya. Mriki lho. Ah. Ini lho, mriki lho. Pegah aku Permati
Pati. Wah, tak terima banget nulungi aku. Nggih, Kang Mas. Menika sampun sak mestinipun ya. Wah, wis ayo. Tak kanthi mbajutke laku nggone awake dhewe babat alas mertani yasa negara anyar Merpati. Monggo Kakang Mas. Yai Dandun Wacana Yai Dananjaya lan sirana kula Sediwa. Wah, Yudhistira kakangku kepiye? Kula Koko Prabu. Seka pangrasanipun Kakang iki kaya wis bakal antuk trontong-trontong pepadang. Nggone awake dhewe nedya ngupadi panitisan. Jumbuh kelawan sabdaning pukulun Hyang Bathara Darma. Lan ora suwe meneh negara Mertani bakal kababar dadi negara kamanungsan Yai. Wah, yo kalamun mengkono kabeh mung kudu ikhlas lahir batin. Iki Kanjeng Dewaji, nyuwun pangapunten yen kula nyela-nyela. Patih sapu jagat, sajak sumengko ana wigati apa Patih? Siwun dadosna ing kauningan bilih negari Mertani dipun risak titah salah damel ora Bu?
Perbawane hawa panas ana ing mertani jebul para satriya kang wani mlebu ana ing wewengkonku ya negara Kajiman Mertani. Nanging ingsun wis suninga lamun sira iku para satriya Pandhawa 5. Inggih, dahat kasinggihan. Lajeng Paduka menika sinten? Kaoning ana Raden. Ingsun iki Prabu Yudhistira ingkang mengkoni wana marta kene. Lan iki uga kadangku para Pandhawa. Inggih, menawi tetela Paduka cikal bakal ing mriki kula nyuwun gungan kaparenga Paduka mangestoni anggen kula badhe bebadra wonten mriki lan kula sakadang badhe nderek ngayom dhateng Paduka miwah manunggaling samukawis kalian Paduka Yaya Punta. Mapaning sunuga wis suninga lamun Puntadewa den ayomi dening Pulun Bathara Darma kang mengkono Yudhistira sakadang bakal manjing ana ing jagatmu. Dandana Wacana bakal manjing ing Bratasena, Dananjaya ing Permadi, Nekula Dewa uga manjing ing kembar Pinten Tangsen. Mung wae rening negara Mertani uga wis kababar kamanungsan aku titip negaraku Mertani iki dadi negara Ngamarta mangsa borong nggonira ngembat ing ring praja. Ayo mana para kawula dimen urip ingkang samat sinamadan daya dinayanan kebak ing katentreman. Rahayu, rahayu, rahayu. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.